aja iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani bablas iki. Lha iki piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur, ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane go, tak jajali Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iku sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges apa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca lan Mak Jlik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya isar budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai seneni bapak. Lho kok seneni bapak mergane kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya.
Pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka telu mau panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi seneng mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa Tenan, aku ora goro. udus wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa iki? Tumbak Kurawelang. Sing niku Payung Tunggul Naga. kok kaya gada. Lagi mingkup. Oh. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Ndara Tasena. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kuwitiran ing asta kang kumitiran ing asta jagat wis niku Bathara Arjuna kula wonten maring adhawu saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mung mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngatur Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawelang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokara bawa ingkang boten kalian Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhawu. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis mara gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyang Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka
Kresna sinayeng manglung mintolaken dewi kramanira kanggo mitiraning astaneng asta. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula wonten paring adhawuh. Tunggunen ning kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengke nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating nata Ndrawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka, mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Sinowati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awita denceng dencengan Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra kencang warudaya pak pong bu bolong kali jedhe sapa sing gawe ora iki mila kayuwangan kalos benter sumuk sundul ngawiyak mboten pangling menika titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang dalah menika kadidene Kresna menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyantara kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Narada mugi kasekecakno anggen jengan ndika lenggah. Lha nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha reja sak prapta kita. Nggih, Pulun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk. Iya, kula tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu kula menapa marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih Pulun. Kalih-kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan nglawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Kara Welang, payung tunggal naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kyai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumunten Kakang Semar nedya ambirat
Pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta. Nadyan para Pandhawa lair batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nyuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk. Kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka Ngamarta ketiga menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kaget risang kapirang urin angkul kinempit kampit dosang reknaning bawana. Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing Madyapada. Niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang. Mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak Karawelang payung tunggul naga sartaning pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mekaten pukulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palelas saking Paduka Hyang Adi pukulun. Kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sak mangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika pukulun. Iya surut titing ati-ati duga-duga digawa. Durga kula pandika ngadawa pukulun. Nderek Kresna wayah ulun bebantu marang Botripating Nata Ndrawati. Kula ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune Kresna apa dene kita Durga. Dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan yen nuntuna wong aprang kasangsayan ira wang-wang nuwun sewu lho Di mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten kula menika kami tuwaning kayiwangan menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejekaken menawi barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan ajrih menawi kaungkulan dening Kakang Semar mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Narada kula sampun mangertos namung semantena kula boten badhe andhuwa keparengipun Kresna milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak Jere Kresna menika titising Wisnu. Mila samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngunduh wong pakarti. Alah dalah, nggih. Kula kok mboten ndungkap dhateng kepareng Paduka. Monggo
sinambi nganglang jagat dipun titipriksa kawontenaken lampan wonten Karang Kadempel. Oh nggih monggo Di kula dherekaken monggo Kakang Narodo sarengan Kanjeng Rayi. Ha nggih monggo. Aken mintonaken dewe kramanira kang kumiteraning asta. Kang kumiteraning asta. Arjuna wonten maring adhawu. Nyata Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wis ngideni kawan karsaning pun Kakang Parempaduka. Mula wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembadan ngukuh pusaka 3. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandhadhake kan gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ya ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krepian dineluse jerupane greget tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajangi. Lajeng Parempaduka wis to. Pun Kakang niat ora wujud Natandrawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang bakal Giri Goda katentremaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Oh inggih, kula kantun nderekke mawon Koko Prabu. Yayi dadine Siadi ki pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih Koko Prabu kula namung nderek kersa Paduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukuh pusaka teliyan perlu digiri Goda piye carane. Iya ayo Kakang tak jerekake. Ayo Yayi. Pandhawa tata Kadiwisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Markana Ladala Ibu Bathari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh kula pun maling raga Cemadung dawuh. Kula pun maling sukma Cemadung dawuh. Tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan mriprayangan. Ilmu Banaspati kleng-kleng balungan tanda. Kabeh ora tak wiji mbaka siji pengarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk palilang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semana Natandrawati sowan kepengin Giri Goda marang ancas gayuhaning Semar. Mula wektu dina iki pasang Yogya katuju ing ngenu. Dene aku entuk palilah
melu ngiriguda marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Kabeh budal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembahe. Mangro tingale aja nganti tumindak ingkang becik nanging gawe tumindak ingkang ala. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadyabala minjang menapa ora ketang sing mobol trolintang tumela mangkat dina iki aja Ramaya kantinan wadyabala sakake-akehe. Lho niki. Nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ramaya maling raga maling sukma. Ya dipundhut semenese le gara-gara terus ya terus kelakon dhisik kae ndara-ndara Pandhawa wis padha rawuh ning Karang Kadempel Bagong ya dikongkon ya wis mulih. Ha iya. Ya dirampuke sik critane ya. Janeng yaning talaga kadilangit Mambang pantepasulan upamane kolintang kaya kusumayana sumawur
Den Prayitna Semuriris Semuriris Eko balik Bapak Bendara kula Den. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Nyaya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Nggih, kula pundhingga jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha depol. Nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun. Sampun kula tampi, Ndara. Malah sakmangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sakmangke sageta kinarya srana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka. Mangsa borong bab padhang lelakon ing Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Semareka den Prayitna Semuriris Eko balik Om Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti
Yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika Ndara. Iya Kyai Semar. Lang-lang endriya mangu-mangu-mangungkung. Oh. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kakek Semar aku sing prapto kek Kyai Semar aku sing prapto Kyai Nayantaka aku sing prapto Kyai Semar lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Gareng slamet. Nolo gareng aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isian. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Dadi ditugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai, wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wes ngopo ngapura apa? Kowe tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenono, Titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sami enten napa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semana aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning merga kakene Semar gone bakal mbirat sarana pusaka 3. Mula aku karo Kakang karo kanca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogya katuju ing merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho, Ndara. Kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Mareka den prayitna sumureres.
nganggo diseseke sik terus. Boleh nyuwun tong-tong enceng tong-tong enceng tung tak tung cek tok. Ayo men. Karang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng wong penabuhe iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kepel, Kesel kok kepel. kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Ah iya. Ndara Garut Kaca iki jebuna paling dhuwur dhewe ya reng. 173 kok nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena iki 128. Ndara Antarja iki 171 nggih. 171 gejlek cengelmu iso. Kok 171 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ning yo sing praitno ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib sur titing ati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Tru, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Ora ana sing mlebu-mlebu e. Paningalku batin ayo wis kerju ling ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Ucap kadhet nalika semanten. Ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semana prapteng karang kadempel. Sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing Rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antasena wau. Tenan kok reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajake mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti nglarak Kakang Garukata. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Tru. Ora ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, yaene iki kok demit tenan iki. Monggo mawawan rampung-rampungan jatilan to, Tru? Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Wah, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo e, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malih Gong? Gong, kowe sadar ora, Le? Wah, tenang kae bocah kae. Bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling, Kang. Dimas aku ki ngono apa, Yayi?
Kakang dinggoni wong sing kurang tanggung jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukaca. Aduh. Adhiku Garukaca piye? Ora apa-apa, Kang. Ana semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku aja melu-melu, Kang. Kowe iki ngapa le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Supan to wes. Gong kowe kurang ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni barang e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Asih. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dian ambune, Tru. Lados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk japa mantra Bapak ora? Manut, Gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Barantasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awak dhewe ora lahir batin ning wangi Ndara. Ya, Dewangi ya. Gancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti Lek aja kebangetan kaya ngono to Lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggalih sampean metung kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar. Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek. Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampeyan ngamuk kaya ngene iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel.
Yata larta saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Ladal bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong karang kadempel ya ndi Semar yen pancen ora duwe niat sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka Ndara Antasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Wreka, jenenge Jajal Wreka. Bapak wis tau Jajal urung? Jajal sapa? Jajal Wreka ki mau? Kowe jeneng kok njojal jejel ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajal Wreka? Tak sawange Panakawan. Ngatos-atos lho, Pak. Iya. Pareka den prayitna semuriris eko balik titiyoni Ladal Semar durung tau durung tau tepung lah kok wis tepung karo aku apa ora jeneng wong kondang apa ora jeneng wong kaluka ngartasi aku ming derajate ngaceplik kok sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Yo, pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga. Pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Ngamarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku wis Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Yen aku urung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora ngisruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti
ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Ah, Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pagebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kaliyan sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula budidaya supaya mberat pacoban niku kala wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Ah, sinuwun. Ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki Mang Prisani. Nata Ndarawati kali Senjata Cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek Senjata Cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata Cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Ah, nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, Senjata Cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungsa. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa, mengke kala mangsa senjata kula kondurke Ndara. Iya, Kakang Semar. Ditambahi Senjata Cakra iki piye? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet-slamet sungsaring Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinehi Senjata Cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter adasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Betari Durga singkirke tak singkirke kaya ngapa ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing wuta dituntun, sing lempoh digendhong.
sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngestokaken dawuh. Madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung paripurna ndara mesakake le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik iya purnaning gati mugi-mugi sedaya mangya raharja niring sambikala ayom tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa ya Semar nek wonten lepat kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan